Mbak, enggak mampir. Oke. Wah, mlebet nggih. Weh, Mbak Ayu ki emang langsung bablas nang jero ora? Anu, langsung nang jero kono. Besok Mbak. Ah, sampun ngombe kula. Yu ngalah malah wis nilai dhewe. Diri tiga nek ngono kula pamit nggih. Atur suwun teh nggih. Nggih, nggih. Nek Yu, wong kae mang. Orang dihampirne malah wis anu ngiling wedang dhewe. Dasar rai-rai gedek. Lho.